Serampatke monggo. Cicilan sing peciciran sapa? Lah nyapa sikilmu nyelentak-nyelentak. Joget janjane panggung yo samena kita harus menguasai panggung to, Mbak. Salahe wae kowe manggon ora bener. Lah aku tok kon manggone ndi? Aku rono tok pancal. Rene tok pancal mendamen aku ning ngarep sanso tok pancal. Sing kleru ki awakmu kudune awakmu manggon ning dhuwur terop kono kuwi. Andasmu tok kok ketokne. Nyak. Dadi pondel sinden potongan lawa ya ngono kuwi. Kaya apa? Kowe ketokmu kuwangenmu nemen karo aku. Sajake ketok bergairah ngono. Wilujeng dalu Mak Kangi. Wilujeng dalu Mas Entun. Mak Limbu. Wah, kemajuan. Nggih, suwe ra jamu. Ah, jamu pisan godhonge lumbu. Nggih, suwe ra ketemu ketemu pisan tambah luwemu. Jan pokoke. Suwe ra jamu Mbak Meni. Heeh, Mas Entun. Jamu godhong meniran. Heeh, suwe ra ketemu. Jan ketemu pisan kaya wong edan. Malah kaya wong edan. Eh, malah apik dadi wong edan lho. Kok iso apik? Eh, wong edan yo ora tau masuk angin. Sing ngomong apa iya? Le langgeh lah, kowe apa tau ngerti wong edan kerokan? Ya urung tuh. Nah iya berarti wong edan ora tau masuk angin. Berarti sehat wong edan timbangane kowe. Nggih. Ning wong edan ku ora ndek akal lho. Pikirane ki ora ana sarwa waras. Kok iso ora ndek akal piye? Nyatane masa udud turut dalan. Nah, kuwi mertandani ora kok tegese ora ndek akal. Wong edan kuwi mertandani. Pas ndum-nduman isin, dheke kuwi keturon. Saya tak urus iki, Pak Sendon. Pripun, Mak? Jenengan ora omong. Nggih. Wong edan kuwi ora duwe akal mergo udo turun dalan. Lah biasane ngoten niku. Sik, sampean ge metu tritisan kok udo mlu wayu ning dalan kae gini yo. Nah, niku kula jaman niku kula terok-terok anak kula. Kok iso terok-terok anakmu? Aku iki kalah sing anakmu sing jek cilik kae. Anakku sing umur 5 taun. Heeh. Lah nika kan niku tekoke pas payah apa bodho. Heeh. Mlayu ngetan ora nganggo kathok blas. Iki anake sapa? Anake Sentun. Walah le, rawe ra ditukokne kathok karo klambi karo bapakmu. Bodho-bodho. Mboten Pak diwenehi 50.000.
50.000 melayu ngetan neh ngetan neh kuwi anake sapa udah kaya ngono kuwi anake sentun anu Pak Bu walah ora iso tuku klambi to bapakmu mboten wae 50.000 mulih duwe dhuwit 100.000 totalan 1 ayo sedih lu entuk 100.000 aku moh kalah karo anakku wong bocah cilik ya iya aku yo tak cumpati klambi ku abeh udah mlayu ayo ngetan mesti oleh 100.000 iki. 100.000 apa? Lho lha piye? Kepri boto kuwi. Lah kok apes men. Apes sing ndik ora aku kuwi payah waya wong edan tenan, kowe weruh ciri-cirine wong edan. Ya ro. Bengi iki enek lho. Oh iya. Wong edan iki nek ngomong-ngomong dhewe, ngguyu-ngguyu dhewe. Biasanya nek obah ya obah dhewe. Obah dhewe ngguyu dhewe ngarep. Ngomong dhewe wis saur-saure dhewe. Eh ngarani dalange we. Wis ngarani dalange we wani ngarani dalange mergo dina iki kowe sing ngajak ora dalange we. Aku gak ngarani dalange kok. Eh pas sing dawuhi Mbah Lurah kowe ngarani. Lah ngerti kene dan nek kowe melu kok kalu mangan kayane. Ya bongkor we. Jadi awake dhewe yo melok edan. Ha iya iya. Sing ngono edan ora awake dhewe to. Ora awake dhewe to. Yoga iki yo edan. Ro ro wong edan kok dikendangi ditabuhi. Ora yoga tok. Apa? Sing mirsani yo edan kabeh. Lah nyapa? Lah nyapa ngerti wong edan didelok. Berarti hiburan. Berarti Mbah Lurah munggung yo melu. Eh ora, Mbah Lurah. Mbah Lurah munggung kuwi bijaksana. Kowe engko ngarani edan ra mule rasa ngoni. Bijaksana ngerti wong edan-edan dikelumpuke. Kan ngibur terus mulih kok disangoni. Matur suwun berkahipun Mbah Lurah munggung. Aku mlu ayu rene jian. Ngopo? Buah apa karo jaran aku? Lah. Kowe iki jaran ki ra ndudel ya mesti mlayune banter to, Mbok? Lah iya aku mau mlu ayu karo jaran. Heeh. Menang aku yo, An. Kowe kok iso menang karo jaran iki lho. Ora percaya. Apa eneng critane? Jaran sikile papat kowe simo sikil muloro. Eh, kowe ora percaya. Heeh. Ya kono jarane lagi manak lho. Oh, alah kowe ngrembug perkara kewan. Iso kok jaran kok mlayune iso bantering apa? Ya, ya biasane yo tetep di sikil to, Mbak. Heh? Tetep di sikil. Oh, nganggur di sikil? Mesti iso mlayu. Mlayune mesti banter. Iso mlayu. Mesti ndek iso mlayu, mesti banter mlayu. Mergo ndek sikil. Mesti ndek apa wae sing ndek sikil mesti mlayune banter. Ngene. Ora mesti kok. Sumpah. Lah meja kursi ge. Sikil meja, sikil kursi, kadhe ora mlayu. Kuwi mergane benda mati. Nek benda mati tetep mbegegek ugek-ugek ora iso mlayu, tetep meneng wae. Gak iso mlayu. Ngapusi. Benda mati. Ngapusi. Lah mobil kaya benda mati, yo mlayu. Mau sinden-sinden mau mobilnya doanyar anyar do balap-balapan mlayune disi-disian sing enek mobilnya peh jero enek. Eh, Pajero kok peh jero kuwi. Pehmu kuwi kok. Ora peh jero, Pajero. Lah iya peh jero. Nek muranmu Pajero kuwi panas njaba jero mergo kreditane rung rampung. Eh, nek kuwi kapan sah lho. Aduh. Avanza. Wis sing lunas, tekku ki gong lunas mulane kapan sah? Mergo mobil enek mesine. Angger enek mesine? Mesti iso mlayu. Lah. Apusi nah. Udah gulane iso ben buang kene mlebu neraka ngene gaene ngapusi ya. Kowe aja ngomongin meren dredeg aku. Lah iya iya no. Angger enek mesine? Mesti iso mlayu. Lho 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 lho. Mesin jahit ya? Mutiara ora. Lah sing duwe. Wis sing kok gulane mesin jahit. Mergo mesin jahit dipancal. Dipancal. Nek dipancal mesti ra iso mlayu. Lah ra iso mlayu dipancal. Iya, ya. Lah bojoku kok tak pancal malah minggat. Kayak ora kok pancal ya, Nyok. Kayak kok tundung. Wong lanang ra nate ngayani wong wedok. Lah wis tenan bojoku lan iku anu lho, yo cange. Pripun? Wong lanang ki karepe iki ora genah lho. Sing piye? Ora tau ngekei pangan. Ben bengi karepe arep mangan aku ki. Aku ya megah to. Kuwi pancen nggih Mbak Cange nggih. Pripun? Minggu pancen wajibe wong wedok. Oh, wajib kok ya. Nah, nglayani wong lanang. Ala ala aku wis ora kurang-kurang layani wong lanang. Jarine wong wedok kuwi yen gelem ngumbahne kathoke sing lanang bakal diolahi ambune swarga, ya to? Ala ala. Bojoku ki lho jaman dhisik lagi tekan ngarep lawang kuwi kathoke wis tak plorotne.
Kuwi ngantek bocok kuwi ora kelar katokan. Katoke tak kumbah kabeh. Ya ngumbah ki ora ngono kuwi ta ya. Kuwi ki sing reget. Nah, sing reget iki nek sing dienggo aja diplorotke. Sing reget lagi kok jupuk kok kumbah. Lah iki napa? Luwe-luwe ora trimo mung apa mambu apa swarga. Kuwi gelem ngumbahke katoke Mbah Lurah Munggung malah cadangane cok swarga. Berarti Mbah Lurah Munggung teko ya diplorotne juga iki. Iya. Swarga tingkat itu weng aku ditutup buluran lho lho kowe ngasep swarga apa ora kok ya lakon diacok gegermu memang rembuk perkara kewan binatang yang paling besar di sini apa binatang paling kewan besar kewan sing paling gede dhewe apa gajah gajah iya gajah gajah ki ndeleke ning ndi kebon binatang salah alas salah salah pecah ki pekok ya sini salah seneng alas sih metu ngono jajak gajah sik belum metu lha yo ning kebun binatang salah salah lho kebun binatang plek lho kuwi lho balik kambang balik kambang salah lha ning kleru kleru lha iya kleru wis utek marmune apa wis genah kleru aku rong muni kok getak iki malah ngeget-ngeget. Lah mriku wong aku iki arep mbedhek kok. Lah ning ndi? Gajah iki ndeleke ning lapangan munggung kene. Tak busi. Golek ana gajah. Apa iso? Gajah iki golek ora neng ora? Oke enek. Gak enek berarti sik ndelik. Kaya kantonge wong kene iki gedhe-gedhe lho Kang Sundel. Aja kok tok gajah lho. Gunung iki lho mlebu sak sedeng. Lah sing ngomong sapa? Lah kandhane kok. Gunung petik bedor kenci kuwi ning sak sedeng kabeh. Iki ngejak main limo apa piye? Ngantuku kok iso ora karo-karuan kok ya. Lah iya nyatane sedeng kok ya. Lah iya gajah iki sikile pira? Papat. Pitik-pitik. Loro. Wedhus. Papat. Nek ula ora duwe. Lah nyapa ula ra ndi sikil? Ya memang di kodratnya ula kuwi yen aku nganggo awake teluler teluler teluler. SDM-mu di bawah rata-rata. Anten ula ki ora duwe sikil ya to. SD munggah SMP nek ra nyogok ra munggah ngono ni nek ya. Kleru aku ndemen disogok sik. Malah maksudku ki munggahmu lulusmu ki ora. Lah iya. Mane ora saiki ula, ula kok iso nduwe sikil? Ya, ula ki ora nduwe sikil ya. Sebabe nyapa kok ula ora nduwe sikil? Nyapa? Sebabe ula nek kok wenehi sikil mesti dicakot. Ruh ora, ula liwat tek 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 ngadu ana sikilmu. Ya ta. Cakot cakot mudar kowe. Malah bokok. Gak ngono iki. Perasaanku gak ngono. Lah piye? Gajah sikile pira? Ngono iki mau. Nyatane kok ya wis ngono kuwi. Ulane kok ora kewan to. Lah iya. Pinter-pinter lah ning kowe kuwi mbok pintermu kaya apa ya tetep kalah. Adol mbak aku sing tuku. Lah lah lah. Kewan apa sing wira usaha? Ngebong. Oh, apa ya enek. Kewan wira usaha apa ya enek ya mak ya. Bongko, bongko kowe lele le, daklan pekok. Lha ula kayak sikil nyot tok. Apesmu, Don. Apa? Ate kok iki? Kewan iso wirausaha. Kewan apa sing iso wirausaha? Saeneng kewan iki liyane serakah ora enak. Eneng panganan yo ndang dicaplok. Nek nyapa dadak wirausaha. Wah, kewan kok wirausaha. Yo ora eneng. Katet. Apa wujude? Kodhok. Iso kodhok. Korek-korek. Rokok-rokok-rokok. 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 Rokok-rokok. Kae unine ora rokok-rokok. Napa? Rokok-rokok-rokok. Kodoke apa kowe? Iya. Kodok kuwi ya sing ora entuk mlebu ning pom bensin ki ya kodok kuwi. Wedhus kene iki apik-apik lho. Kok iso? Roh awakmu liwatno diaru-arui lho. Piye? Cemple kuwi sik. Piye? Roh nek buleke teko iso muni lek lek. Apik lho. Wedhus kene iki iso grapyak. Kuwi ora. Lah nyapa? Kuwi ora le. Apa? Mek ngono lho. Lah pedhusnya apa awakmu? Oh diar kowe diwale. Lah masa aku kodhok-kodhoke. Kewan apa sing ora leh mlebu pom bensin? Lah ya ora roh ta kowe. Ha kowe iso ra we. Lah ya aku mau mbedheki kowe, budak. Lah kowe mbedheki kewan apa sing wirausaha?
Lah yo karo kewan apa sing ora entuk mlebu pom bensin. Lah yo kuwi genah. Apa? Kok iso? Endang dikenake batangane apa ya. Niki nganggir sendone nganggir lambene gomen. Nih, oh, pelawake lek sariawan mundak lucu. Lucu piye ngomong ya pelapel bae. Nggih, pamane rodok pelo niku ra apa-apa. Sing lucu mleh niku bojone. Pripun? Bojone sendon iki amit nyon 1000 wong iki tak merongos. Nggih. aku ke yo ranu ngono yo. Aku yo bangga nduwe bojo merongos nih. Lah iya. Wah, Mas anu Mbak Cangik, sumpah bojo kuwi merongos ngene lho. Lah iya. Ngene iki koyone saben sasi 3,5 juta. Kok iso? Kerjane ning Alfamart. Ngapa? Cukup istirahat ngene. Ning cedake kuwi lho. Lawang kae. Kulkas niku. Kulkas. Heeh, ngene ra nggo bukaan tutup botol. 3,5 juta. Wong mulai bangga to ndek bojo. Untune meromos. Karo senton niku setiane ram. Nggih, nggih pripun? Ngeten wau niku lho arep mangkat mriki niku dheleng. Kaya tanggokan ning ndi to, Mas? Arep tanggapan ning munggung. Aja kok omong-omong sik. Oh, alah, munggung tanggokanmu ning rakangan ke ya ngene. Munggung iki nggih, munggung iki nggih. Sik to. Omongmu sing genang ah. Anu ning lakangan nggung ke to ngono. Lapangan nek lakangan iki. Lah bojomu lak ra iso mingkem. Ning lakangan iki. Lah iya. Lapangan yo nek. Lah nek jelek nek cetha nek wong iso mingkem yo lapangan. Lah kan ning bojomu mah. Kepelakan. Lah iya ning lakangan nggung ke to. Ya engko sok ngen-ngen ning lakangane ngenik ae. Jagang gayi aku yo. Jabang kok jagang. Kayak lucu meleh niku ndek wingi karo sentron niku digoncengne numpak pit motor. Nggih. Ngono iki mbok bojomu ki mbok aja entuk nganggo helm cakil ngono lho. Heh, entar ra untuk apa kuwi ben mlebune niku menak. Lah bareng mudune arep nyopot helm niku saraine mbiyak. Heh, dek mben ke pas surat Idul Fitri diguyu wong sak anu kok. Lah ngopo? Lah piye pas bar rukuk plek lah kok sajadah nyantol ning untu. Ngene, wah bojone sentul mangan sajadah. Lah kaya kirek ngono gombal kae. Jabang bayi. Tukono apa ngono? Mula kok sentul ki lek gonceng bojone ra wani miring. Lah kok miring pripun? Lah mesti madhepe ning ngarep ora wani madhep miring ngono. Dikira gonceng layangan ning sawangane. Ngono kae. Arek mulih saka tanggapan ngene anu Dik, ana ndang dodoken lawangmu. Kok karo marata pendang dibuka. Tangan rong kenek untu wis ngantem lawang sik. Jag. Hati sangar lawang ketat. Nah, untune kula nuwun. Sesuk ki ndang suntik kabeh. Iya, iya Ngas. Kok ya Ngas piye to? Ngomong Mas kan kepelakan untu. Ngas. Oh iya. Iya Ngas. Lah mung suntik ning ndi? Ning suket Ngas ngono. Puskesmas. Puskesmas ini ada kepala, nara kepelakan untu, naik pulakan untu ya suket ngas ngono. Untu naya di pangur ya raiso balik kok ya. Gih mugi mugi masyarakat wonten ing munggung mriki sabi bari paun bersih desa tansah kali saking rubedo manggih rahayu wirujeng ing dinten menika ngantos sak laminipun amin sehat to pejabatipun beserta masyarakatnya sing pak tani muga-muga tetandurane ijo rusuruyo tansah hasilnya merimpah luas amin Allahumma amin sing nandang lelara muga-muga ndang mari amin ndang mari sing urung duwe bojo kena sawape bersih desa dalu menika muga-muga ndang rapi amin sing urung duwe anak muga-muga ndang duwe anak lah nek sing tua-tua muga-muga tansah awet nom awet nom ora kadareke kowe mau ora ngono sing tua dadi nom ngono kok piye nglusungi wae piye kok ya ya nek donga ngono apik biasane kowe iki sok telonyar telonyor ya ora nek donga iki muji sing apik sing urung nduwe bojo ndang rabi sing urung munggah haji ndang munggah haji sing tua-tua ndang mati ngono kowe biasane ngono. Iya aja ta. Perkara kuwi dek iki sentun ki tau dikaploki ning gerdul. Perkara kuwi. Lah mung ning undangan mantenan sentun tak ditakoni. Tun kowe rong rabi kancamu kae sudah rabi kapan kowe nyusul? Lah sentun kok genti teko. Wong tuwek liwat tekoni. Mbah, kancane sampean pun do mati kapan sampean nyusul, Den?
Wih, padha nyengkakne to niku ki. Mula dikaplok. Rezeki pati juduki sing duwe sing kuwasa. Nggih. Nah, siji pasti loro jodho telu wae. Awake dhewe ki mung saperlune nyuwun. Nggih. Nah, muga-muga tansah pinaringan sehat terus. Amin. Nah, duwite awake nek awake ra sehat, apa gunane? Apa gunane ra iso nonton wayang? Ra iso ndelok menik sing ayune kaya blongor-blongor kaya ketek. Lah, iya to. Apa iso nek awake ra sehat? Oh, aja muni sing ayune blongor-blongor kaya ketek. Kaya persis ketek kuwi lara to malah. Nek sik kaya. Berarti kan, berarti kan dudu Udu ketek. Nah, ketek iki biasane kewan sing paling wayal iki ketek lho. Lho mosok? Lho iya ta ngejer. Lah ketek berarti. Ning donya iki kewan paling ngeyel iki ketek. Alah ora percaya aku wong kewan. Lho iya ta. Lah gek tak omongi ngene wis ngeyel. Ya wis ngono aja muni ketek wis aku ki beruk. Padha wae. Malah kremumu. Macangi. Nggih. Teteh Waranggana. Songo. Nah, ndak metetek karena ndak ditanyake. Pepundhen-pepundhen. Nggih. Khususipun wonten ing tlatah Plung. Heeh. Nggih, bapak-bapak kepala desa sewilayah Plung rawuh. Nggih. Kok tasih komplit lho ya, Cangi. Nggih. Nggih. Mbok menawi menika bapak-bapak Demang menika kak turan tindak wonten ing panggung ngoten lho. Ayo mesti kok ya. Baru rasukian dirawuh jeng dalu, Mbah. Wah, apal men to? Wah, aku bola-bali ditimbali ning kono. Mbah Lurah slametan lho aku sowan rono. Mosok apa? Sing ujug-ujug niku sapa? Sapa? Kowe. Kowe jeng. Sing ujubne kowe. Aja ngarani sik lho. Lho la yo Mbah Lurah slametan. Lah iya. Kowe sing ujubne sapa? Sing ujug-ujug niku sapa? Engko. Lah ya kowe muni sapa ngono to? Lho, aku ki ning kono ngamini sing ujubne Mbah Mudin kono. Mangsamu kaya aku wali batak esike wuh. Nggih, Kang Sendun, Mbak Meni. Nggih, Mak. Sak derenge nyuwun berkah para pepundhen kepala desa sak Plung. Ngoten. Iki ditampilke loro-loro sik jenengan pilih. Iya, aduh. Engko nek siji-siji ndak rakomanan wektu. Sik perawan kabeh, luwih-luwih sing poncotan iki perawan ting-ting kabeh. Niku madhem ngidul niku ya perawan. Kupinge. Tatai to. Tatai pakane codot-codote moh isih. Prawan ringkih. Nggih, sinten ingkang badhe katimbalan menika? Wah, nggih, saking mriki. Janipun anu, menika Bapak Demang Jumeneng mangke dipun dampingi Waranggana kan. Boleh, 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 boleh. Menyingkat waktu tapi Mbah Demang pun diriyen, Mbak Meni. Monggo ingkang kapurba sinten nderekaken nggih mawon. Anu mawon, napa sing kagungan damel dhisik? Oh, Pak Hari. Nggih. Pripun, Pak? Ponorogo ngetan iki lek is Pak Hari kurang piye coba? Lho, nggih, monggo, Pak Mbah Lurah. Monggo, Mbah Tumang, serpeke wasmono. Mbah Lurah sing pangsalan ki mau sapa? Mbak sapa iki jenenge lali aku? Ayu. Alah alu. Nggih, kowe nek pangsalan aja leren ngono lho, pekoh mangsamu. Lah ngopo? Lah kowe mang aja leren. Lho mangsamu rek entuk leren ki mangsamu. Mbak Meni. Dalem. Mbah Demang munggung ki nek bab lawak panati karo jenengan. Dek mben niku lho, tak undangne Basuki ora kersa, ya to? Tak undang ke Eko DJ ora kerso Lesus terus undang ke Lesus ya mah Mbah Ranto Gudel lho ya rak gelem lah padha dadi demet kok diundang sugeng dalu Mbak Cange nggih lucing dalu Mbak Temang pamirsa sedaya anu dalu niki acarane hiburan pokok sing penting ora sampai subuh ngoten Pak. Nggih. Mbah Lurah jenengane aja saru to. Lah piye? Mosok sing temping piye? Penting ya Nik. Alah mbok sumpah sampean muni sing temping ngono to. Sik to kupinge dipasne. Nah. Pancen kupinge menini kuping sisi ana. Ya ora mungkin ngono ngono. Pedus. Pedus. Asu. Asu. Lho kupingmu kuping asu to. Entane kok ya. Rene. Pedus.
Wedhus. Kebo. Wedhus. Lho, ya to, apik kuping wedhus kabeh. Bongko ngono. Nggih, monggo matur Pak Maring dawuh. Maring dawuh, Mbah. Menapa sekalian kali an ibu ngaten? Bu, mboten enten iki nggih. Anu, Mas napa? Ah, tesih kok. Oh, nggih wonten. Kok Bu mriki, Bu? Rene Bu, yang menikon munggah iki aku nek aku izin karo meniki ngene lho. Samar nek dirabi menik aku. Lah bojo 8 dina ganti 5 lho, Mas. Lho. Jenengan iku kudune bangga nek wong wedok iso rabi ping 5 sampean pisan tok to. Lho, wong lanange kacangan pisan tok, aku wong wedok ping 5. Bangga jalur pemerataan. Yo. Sik to, jalur pemerataan apa pemerataan jalur? Ya jalur pemerataan. Ajan. Bojo 5 niki anake nggih 5 guwak kabeh, Mbah ni. Anak lahir ora ana ndase. Lah nggih. Mboten teh, alhamdulillah niku bojo 5 anak 6. Lho. Nggih. Nggih. Sing loro? Mboten anak kula 6 niki. Sing loro. Kabeh tak jenenge PI. Pertama GPI. Ah, loro RPI. Ah, telu LPI. Papat PI. Lima enam MOPI. Enam ya nomor 6, anakmu nomor 6. Anakku tak jenenge PI. Lah iya to. Lah iya. Lek sing nomor 6 ki PI-ne diilangi yo sekarang nomor 6. Lah PI-ne diilangi lan duwe PI yo. Bingung ya nyeluk. Nggih. Nyun sewu dalu niki kula ora iso nyanyi. Lho, okay. Kok dengaran Mbak Lura? Ora kok dengaran, kok nek kadung aku nyanyi sentun ora iso nyanyi. Mboten, Mbak. Bagian bagiane dhewe-dhewe to, Dun. Kula iki ngului dhewe wuh, Mbak. Lah teng napa? Sumpah sariawan wis ra karo-karoan akeh, Mbak niki. Kokean dosa. Mengke kula jenengan suwuk, Mbak. Kokean dosa kok kokean apa kokean bojo. Takan bojo niku ya. Lah nggih. Ning niku dagelan ora pate kondang bayaran 75 bojone 6 lho ya. Nih, heh. Ngopo? Kita itu tontonan. Iya, bisa tontonan ini kena kok kanggo tuntunan. Cah kurang ajar kowe berarti. Kowe berarti merem ke wak penonton semene mbane. Ki penonton semene mbane itu anggap ora roh mripate. He? Kasare itu anggap picek kok njaluk tuntunan ning kowe. He? Maksudku ngene. Kurang ajar kowe. Ngisen ke wong dagelan kok. Maksudku ki tontonan ki kena kanggo contoh, kena kanggo tulodo. Lah iya kena kanggo contoh, kena kanggo tulodo. Wis sik dhewe mau muni piye tuntunan? Tuntunan. Lah iya, padha karo kowe merem ke wong seme. Wong kene karo kenek kowe ya wedi kok ya. Lah kuwi ambune jan ora genah kae kok. Bojo dagelan ki yen kaya aku insyaallah tetep satu. Lah, lah potong amuk ya karenan mereke. Apa? Siji A, siji B, siji C. Ya malah ndebol. Ya dadi sak nggon-nggon wonten berkahipun Mbah Demang. Nggih, dalu niki kula kan duwe sinden dhewe mergo digawakne siji loro cuwilik cilik-cilik. Lah niki niki Bu Lurah Tugurejo. Nyun pamuntun Bu Lurah nggih. Niki dalu niki anu napa? Napa ngestreni acarane munggung muga-muga berkahipun kangge desa munggung. Amin. Niki Seniwati Bulurah niki nyuwun pangapunten nek aku ora iso nyanyi iki aku terus ora bagiane. Mun aku nyanyi melu sentun malah ora bagian. Anu kedahipun menika ndampingi panjenengan kalih-kalih. Ngaten nggih yo cangik nggih. Nggih cocok niki dalu niki Martin mawon ben munggah mriki. Kene nduk. Gini, go. Kaya nyileh produksine dhewe. Produksi dalam negeri. Sing kulino. Heeh. Monggo. Nah, perwakilan dari Munggung. Made in Munggung asli. Prinsipe Mbak Demang niku pun leres cintailah produk-produk dalam negeri. Iya. Produk kaya produk-produk. Pas Cina iki mangga. Mergo mengke nek nggo Mbak Lala diseneni karo sineng omah lha nek sing niki ngoten mboten enten sing nyeneni. Nah, iki mem aman. Lah tur niki Lala nggih lagi bernai kok. Mboten padak ning kucing. Babaran. Lah iya. Kok nai. Anu, barbaran piye to kowe iki? Ora barbaran ya bocah iki tenang dame. Bocah iki lagi bar anu kuwi lho, anake mlotot iki lho. Nek kuwi cara Banyumas ndoboli. Ndoboli. Napa berkaipun, Mbak?
Jih menika dipun paringi gubuk asmoro ingkang bawa Mas Sentun. Weh. Ae nggih. Mboten Mbah Lurah to? Mbah Lurah bawa Mbah. Wah, biasanya adan apik ram suarane kok. Wadan karo bawa kok padake. Biasane wong aban suarane wah. Oh, santri kok ya. Nih, Pak. Ya ampun, alah, suaramu api, alah. Aku rong muni kowe ngeget-ngegeti aku kowe. Kowe minggat ta ono nek to? Ya cok pisan kowe. Minggat aku turun ndi? Lambeku mengoe kurung ngoso. Lah aku wis mangsur wing ngono iki. Nyanding Mbah Lurah ae pesanku. Nyingkar. Nyingkur Jan sentunge suarane apik. Oh Jan pasuryane apik dedeke apik. Nggih, nek kelakohane. Mung kelakohane sing rapate apik. Apik aku ngomong apik, sentun iki kelakohane apik dalange sing muni. Matur suwun. Ayo, aku iki karo boloke. Ora ketang kranjingan ya ini. Apa Tatun? Keranjingan barang ngono. Oh, gak. Kesayangan, kesayangane Mbah Lurah. Wiwitane. Terus ditunggu. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane. Nyingkar, nyingkur. Polahmu kaya pampir. Pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Jadi diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Mula-mulanya malu-malu kucing. Mula-mulanya nyingkar-nyingkur masuk malu kucing. Iya, nyingkar-nyingkur malu-malu kucing. Malu-malu kucing. Yeah. Ya begitu kan? Oke. Iya. Saya tahu kamu hati-hati loh ya. Iya. Jangan membuka kemaluan saya loh di sini ya. Aja buka isin. Aja gawe isinku ngono piye bahasane? Jangan membuat kemaluanku. Lah iya, kamu jangan membuka kemaluanku loh ya. Iya wis, wis manut ae Mas wis to. Timbang awakmu kok dibuka kemaluane gawe lingsem yen ke mutan malu bila aku teringat lelampahan kang kawuri lelampahan apa Pak Sendo? Lelampan. Lelampan kang kawuri apa Mbak? Karo lelakon. Cerita di cerita masa lampau yang kawuri wah wis diemuren ga iso we lah piye aku tulus najan engku buka ala-ala esele ngani to moro gede nih nek bahasa ini murup-murup emang abamu udah enak men dah apa? Hang hmm. Bermakan soto dewe nih aku harap tukok ini mampir tuku soto oh iya ada gak tukok ini udah gak lagi malih tak malih rawon nih rawon tukok ini jujuk paling rawon aku udah urung nih mau aku nyewon Mbah Lurah dibungkus ke Mbah Lurah Malene apa? Batang kirek. Batang kirek najis no. So aku sorry no mangan Pak kirek. Lho. Luwih gedhe no. Apa? Asu. Kambing balap. Mangga, berkahe Mbak Martinez. Martinez. Martini. Gluduk asmara. Ya. Anu, gubuk asmara. Gubuk asmara alias Hotel 57. Apa emean suket bantalan watu. Nah. Apal. Enggak apal kurang yang nyangi, Mak. Maga. Yen liwat aku kelingan kupukai pijen tak goler
Matur suwun. Mau pokoke sing entuk sing nyanyi to. Aku lak sing ora nyanyi lak ora entuk. Pokoke engko padha setor aku lho ya. Heh. Setor kowe germone opo piye kok? Aku kan sing mayok ni. Karo mangsa aku kok ya. Lah engko pokoke setor aku nyeket-nyeket lho ya. Nggih. Entuk surawe. Yo karemu kowe tombok. Eh, kanggo khusus awakmu ni. Mong mang budal mrene kan gandol trek. Monyake. Kok karo Mbah Lurah Munggung wis disiapi, wis disiapne mobil. Tenan? Iya. Ambulan. Ha. Gelem to? Ambulan. Sopire wis enek, siap sedia. Sapa? Ambulan. Oh iya, sopire aku. Wis susu arek budal yang dilene perapatan merah karo lampu merah tetep di. Sasak. Sasak. Ha, bagaimana? Siap kah? Lanjut Kang Sendun. Oke. Mbah Demang Sugian nggih wonten. Bapak Demang Sugian monggo kepareng tindak ing pepanggungan. Mbah Demang Sugian kancani Mbak Tata karo Bu Lurah. Iya. Bu Lurah tugu, anje. Nggih. Jan. Sepote, Cak. Cing dalu Mbah Demang. Nggih, ajan. Setahun ping kalih kula ajeng sowan Sugian. Oh, apal aku Mbah Sugian? Ya, aku ya kelingan aku. Apa? Kelingan piye? Barang yen cedhak ngeten iki aku ya apal karo Mbah Sugian. Oh, apalmu kok cedhak. Ala, tau ngenyangi aku pisan ya, Mbah. Nih. Kowe iki kok tok. Malah ngenyangi iki kaya. Eh iya mbok sumpah mbok kiting kono lho. Aku kene nyangi ning dia aku ya lali to ya. Ya kampun, jenengane kok ya kesupen nggo nang kaose keri ngono. Wah lha podo ya nabrakan kaya kowe to yuyu. Kosek-kosek to pikiranmu ki. Aku ki dandan ning daleme cedhak nggone Mbah Lurah. Mbah Lurahku ya pas ngenekne wayangan nggih. Oh, kaosku ki keri ning kono kaosku. Kayak wis tak terne. Loh, wis tak terni to kowe ngayu. Lah salah lho nika. Kleru bali. Kok malah katok jenengan iki terni. Malah sing dru. Malah sing kula terni nggene ibuke lho nika. Lah padha pinge. Ping. Mbok ning Mbak Lurah ki ora apal ambune. Nggih, monggo Mbah Demang paring berkah dumateng para kateng makarya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Cangik ugi sedulur ya kemawon. Niki nderek doa Mbah Munggung mugi anggenipun ngawontenaken bersih desa. Ki ndelalah lakone sesaji Raja Suya. Raja Suya. Bendawa syukur. Nggih, menika mugi sak bibaripun menika mangke estu kanthi lakon sesaji Raja Suya nambahi berkah kemakmuran mliginipun sedaya keluarga desa monggo. Nggih, amin. Dados, Allahumma amin. Dal datun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Nggih. Jeng benggih wonten wetan mriku anu Mbah Demang Sugian wonten Bekiring jeng tanggal 19. Oh, ngaten. 19. Lah kudu ora enak sing ngejob dah. Oh, tak dongakne udan terus kowe. Iya, jaremu elek men to ya bene. Ha nggih engko jenengan dicalang ngenteni dawuhe Mbah Sugian. Kapan ning Sugian ngono lho. Eh, lah, Mbah Lurah Sugian panjerono. Lho, kok malah aku manjeri? Ya ben ra batal kok, kowe ben ngejob sampean ben ra batal kok. Oh, dadi ngono? Heeh. Mbah, aku jawaban sama tak panjeri sih, piye? Kualik tuh. Lah sama ngerandang manjer aku kok. Lah sih tahun ngarep loh. Ujuk tahun ngarep untuk. Ora apa-apa penting panjere di sini. Panjere sih. Kan. Kowe panjere satu satu rong atus. Lah kok satu rong atus aku ki lho rene iki urung genah iki kok karo Mbah Munggung nggih. Niki mau ora kur kiring tok wotan terus wonten wayang wonten Pulung Sidoarjo Mlumpuk niku mau. Oh nggih, mangke dipun serat nggih bar niki Mbah Sinten. Wonten karepe niku jope iki wis diaturne ning dalu niku mangke. Ning nguri kae lesian kok. Nggih. Oh nggih. Nggih. Pokoke tak dongakne bapak nganggur wayangan ora nganggo meni udan deres. Kaya ngono kuwi. Ha udan kok kaya wayangane diterop ya aman ae.
Alah, tak dongakne terope. Aja, aja. Aja ngono to, aja ngono to. Iya, aku diseneni sing duwe terop. Ora sida nanggap kowe dongamu elek koyo ngono kuwi kok jebul meneh elek. Ora, tak dongakne terope slamet. Ngono lho wae aku rung ngomong tutuk. Nggih, Mas. Iki lho sing dalu niki Bu Demang nopo garwane Pak Demang. Garwane Pak Demang Tugu. Lah nggih, lha iku lek Pak Tugu Rejo niku sing kagung, lek Bu Tugu Rejo sawu niku Bu Putri. Nggih. Nek iki Bu Lurah. Bapake tindak nopo mboten niku wau, Bu? Iya, kok ya rati derek nih toh ya. Kaya aman pokoknya nih ngerti ini aman. Pak Lurah mboten derek. Mboten derek toh. Iya. Aku pengen lagu menik ku ucul kayak toh. Non? Menik ku ucul. Kelinciku. Oh, kelinciku ucul. Oh, mboten. Iya, iya. Niko sing ucul, niko senes menik. Lah. Niko anu kembaran kula menuk. Nggih, dadi niku judule menuk kucul ngono toh. Lelengku, aduh manikku ucul ngono kae. Ya Allah, niku kimchi lucu. Oh, kelinci ucul ta ya. Kelinci ucul. Nek nang saya masuk tenu ya lali. Wong lek ora tau kerjane ngene gendinge kelinci ucul. Ora apa-apa malah api. Jebule Mbah Sugiani ya pinter mbanyel. Lah niki sepelan kula ndagel kok ya Mbah ya. Iya. Tahu awan aku digarap nih magetan gini wong mantu batin ku lek menik ki sak mono lek menu sepirok lho ngono to. Mosok jenengan nali karo menuku kae. Ora. Ora saru-saru menuk Mbak Ayune menik ngono lho to. Kembaran, kembaranku. Apa itu kembaran? Aku menik, adikku jenenge menuk, kembaranku kuwi. Ayu ndi? Nek ayune padha ming beda ning pakulitan. Piye? Nek aku menik rodok putih, nek menukku ireng. Yo Mbak yo. Iya, mergo gak tau adus bocahe. Nek adus mek raup tok piyuk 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 ngono tok. Nek menike. Ngono dek jere sing dolan nggonamu akeh sing goleki sampean. Oke, yo bolak-balik goleki menuku kuwi. Termasuk Mbah Lurah Sugian yo kuwi. Kaya ngono. Angga Mbak nyanyi dipun bawani mboten. Oke. Nggih, kula tak nyobi gambuh. Anjir. Niki mengke Bumpung Plumpuk, Mbak Menik, Mbak Tata. Nggih, kalian Bu Lurah. Bu Lurah. Nek Bu Lurah nek patut. Heeh. Aku sing ora seneng no dadi bojone Pak Carik ra patek seneng aku. Lah ngopo? Lah burik. Lah nek Bu Lurah ngono petut, ya ta. Lah nek bojone Pak Carik ora burik. Gau. Mangga, Pak. Mangga. Cabe dindingane sepirah ya. Elok barang, barange sapa? Barange menik. Nah. Nggih, sebentar nggih, cabe. Aduh manikku. Ucul. Sugian, aku ora ucil kok papa. Papa. Ping gaul. Ya di. Mongko iku dadi katres nanku. Masih pong lek ngene iki. Jos. Mantap. Mare digandeng karo Bu Demang karo Bu Tata karo Mbak Menik. Aja. Ketawise niki rombongane kirang sing ngira kok, Pak. Pundi? Pundi? Oh, niki. Nggih, jenengan mbok pilih ngasto biskap ijo mbok ngira. Ngoten. Rumangsamu. Padhane apa? Potong amu kaya ndok. Bayaran lho Girong. Bayarane rumangsamu karo bayarane lurah kok endi mangsamu? Oh, Girong ngerung enek, bangune aku ya siap. Han, oh, Pak Lurah ya dapuke bayar. Lah itu lek ditanggap kayak ya aku melu budal maneh. Lah nggih swantene ya ape ngoten niku latihane ya apa ya, Mbah? Halah niku sak wayah-wayah, sosok ya isuk. Manggung isuk, sore ya manggung sore, beduk ya meduk. Nek Mbak Menik. Mbak Menik niku jane swantene sae. Unine sing elek mangan. Manggunge napa unine? Unine. Oh, aku nek ngunek-ngunekne bojoku kowe pinter. Biasane kuk-kuk
kan. Mboten rapate engkuk niki. Ya. Ngalor ngidul. Ngetan ngulon. Kayak wong kendir to, Pak. Ngalor ngidul tepung gelang mongke cele. Yayi pepujane ngatiku yayi. Ora sudi, Kang Mas. Aku ora sudi dadi bojomu. Aku mah. Yo kene bareng sliramu pirsa karo Mbak Lurah Kesugihan. Iki mau kudune sing gandrung aku kok Mas Entun iki mau. Ngeten, Mbah. Piye piye piye. Kula badhe nodi sepiro katresnane si menik marang aku, Mbah. Oh ngono. Yo kene sajake kamu sudah berpaling muka. Wah, raimu neng di. Wong lanang kok menehi bokong terus. Aku wis ora sudi karo kowe Sendon. Aku kace orang atus pilih Mbah Lurah Sugihan. Saibo bunga rasa ku. Joget dhisik to. Yeah. Anu iki joget ngising ngene lho poke. Trisik ngising. Trisik. Trisik ora ana musike ngono kae. Lah ya srisik ngising. Mbah Lurah. Mbah Lurah cobi Mbah. Niki wau kan di, ditolak to niki wau Mbah Lurah. Tapi jenengan ingkang gandrung menik. Panjenengan ingkang gandrung kados pundi, Mbah? Monggo Mbah. Aku menilem Kang. Urung-urung coba waspada. Bebek iki wae. Prabu Gupala wis gugur ana ing palagan mula kowe dina bengi iki dadi bojoku tak boyong ning Kesugihan menik. Aku bakal tak boyong. Iya wong ayu. Ayo. Ah, iki Roro Jonggrange mantan begenggek ya gelem. Jonggrang kok ngetek. Wah, Jonggrang iki wani depani Pertiwi. Jiwa satriya ya kaya ngopo kula menika trah ing ngono pun Masgoro. Alah-alah. Panjenengan pampun mejahi kakangan Prabu Kupala. Yen mekaten panjenengan kudu nglangkai kula rumiyin. Ngono kuwi tekan monggo kok. Ah, ya beke. Lah jarene engko nek ora gelem ngono kuwi diperkosa. Ya mesti. Lah diperkosa jare lara. Ketimbang mat apa mukti ning apa ancah-ancah batange karo kakangane iku dene awakmu malah mati pisan. Ngono. Kula mboten purun. Nah, kula purun menawi panjenengan nglangkai aku sik. Nglangkai malah kok bapak ning ngene aduh. Lah nek dilangkai piye? Lah nek dilangkai mengkurep ya piye ra ro. Sing dijane iki dadakane langkai iki ngene. Dadakane nglangkai iki kula. Melangkai ini yang ganjel aku turu sih, kono langsung melangkah melangkah ketoprak bubar setelingannya bledu leh iya tau ya, jangan hiburan ini para pini sepoh wong di kali Mbah Menik ini ngonton ini biasa ini Mbah Lurah yang anggar naga pong edan yang ini nih pakaian mangan jangan bong kok iso rai gede iya orang apa lagi jadi pring mangga yen mule yen mule bakal tak gendong lu mau digendong anggere gendong arep piye Tanjung heng kok wis sida karo janjimu heng kowe wis gawe larane atiku ya kowe ngladen ngladeni Prabu Silah Hadi Kromo hae apa kurang sugih sida paksa hae apa dubah ayu rupamu ning jebul ayune rupamu kok nggo nutupi letheking atimu sida dilangkai ngisor lho ngapa gawe ngenehi lho iki sing tak gawe srontongane tok ya wis isine tak tinggalin omah tenang beresiko tenang
murah apa-apa gitu. Ya wis no nek no. Malan. Toprak kok sewengi lakone loro. Lah nggih to. Ora lah ning aku ki bayarane piro iso ditapuki. Lho penjiwaan. Bagaimana Pak, Bu? Meni saya nggih. Sae. Sae napa sae? Sae. Yen menakaten monggo la ilaha. Aku kuting awak. Kowe kena wis cruntangan ngono wis kena. Napa? Aku tok tapukan ora apa-apa. Nek kowe rasamu ni kok ndongakne kowe padha muni la ilaha illallah kowe ndongakne aku mati to. Lho wong urip ki bakal mati. Ya ampun rumangsamu. Aja nemeni aja sabar. Yo ora sabar piye? Lah aku kok sabar aku yo mah. Wong sabar. Samu. Apa? Wong sabar kekasih Gusti. Sabar-sabar nek aku nek arane tok tumpak tapuk ora apa-apa. Innalillahi. Allah ora sak kakean ngomong kowe. Innalillahi. Ngomong kakean lambe. Ora sak sabirin-sabirin gak usah diblangkoni aku ndak. Wong sabar kekasih Gusti. Ya kan ada nih Ton lek dilit nih sing iso ki langsung mabuk. Gak, aku kok kena cenceman baku gewol mutar aku. Lah monggo Mbah berkahi. Ton Mbak Limbo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Kula nderek matur mugi-mugi kajatipun Mbah Demang Munggung tansah manggih rahayu wilujeng. Amin, Allahumma amin. Sak pengkeripun anggelar ringgit ringgit wacucal tansah warga masyarakate pinaringan kawilujengan. Amin. Nggih. Menika nderek gegladen manggih kepepet niki hidup-hidup kali pemanasan tanggal 19. Nggih. Menika insyaallah benjing tanggal 19 menika mangke kapurih tindak pekiring ngoten Mbak Limbo nggih. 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 Aku ora, Pak. Ngeyel. Ngeten Mbak Meni. Oh. Kula mboten, Pak. Ngono. Oh. Pangapunten, Pak. Nggih. Nggih. Oh. Kula mboten, Pak. Dadak-dadak ngeten iki. Anu kula. Nggih, mengke kula tak nyuwun nomor Kang Mas Hari mawon. Nggih. Oh, ngaten. Nggih. Mungkin nek semadosan teng riki biasane wong pitung niku lek enek wong akeh mboten dadi. Ndak marai konangan. Nggih. Anu Pak HP ku wis sak doli, Pak. Oh, sampun. Nggih, mbok saiki sisan nik tanggal 19 mangkat to. Ya ya sik to. Sik to, Mbak. Mengke kula telepone mawon. Ngandan. Nggih, kula anteni ya, Pak. Oh, nggih. Nggih, pawange jenengan iki Mbak Lurah Munggung. Telepon kula mah gandul-gandul jupan, Pak. Orang ngoten Mbak Limbo. Pribun. Niki Mbak Menik niki pawange kan nggih munggung. Nggih. Kula piyambak niku dalange pawange nggih munggung. Nggih. Traya desane tangga. Nggih, nggih. Menika badhe ngersakaken menapa? Ngeten Mbak Menik. Nggih, napa ngersakne kula 7000 mawon. Gawe nganduk. Ya murah men to. Malahan. Alah murah ngabrakan kaya ngene do larang malah mambu apa apa. Lah ya 7,5 ki ya murah to. Mbak Menik. Nggih sik tak gawek nang ndi. Lagi 10.000 to susuk lho ning 2,5. Ya wis tambahin bodi nek no. Malah. Nggih. Pangapunten Mbak Limbo. Oke kekatan matur mboten sekeca kalih dulur-dulur sepuh mawon. Nggih. Menika nyuwun lakon Roro Jonggrang. Oh Roro Jonggrang cara wetanan. Nggih. Niki sebagai kowe sebagai Roro Jonggrang e. Lah iya Roro Jonggrang anu sendon candi. Ora. Menik ora kanggo apa-apa. Menika piyantunipun Roro Jonggrang. Kaya ngene iki lho, ora kaya kowe. Layak meneng ayo dipilih. Ora kaya kowe ngene iki. Napa? Roro Jonggrang iki lecer kuning dhuwur ngene iki ora kaya kita-kita. Tipis ngono ta? Wah, ora pun dipun gandrung kalian Mbah Sugian. Sapunika gantos niki. Ah, lha jenengan pilih sing tipis ngono. Ya nggih ta. Lha lha, enggak aduk kaya. Menang pilih kok. Garapan apa ya? Emban kita tuh emban. Tetep enak sing lemu ya ta ya. Empuk deh mangsane ya. Empuk. Andane wong ngene iki empuk. Monggo. Kowe empukmu muncrat to. Se. Monggo kata-kata pengrawit. Kunjuk dumateng sagunging para pinisepuh
menika wonten lakon Roro Jonggrang kunjuk dumateng panjenengan. Monggo monggo maci wonten ing palagan Ndara. Awake dhewe mban. Ayo biyong ngono mo. Jonggrang. Endi mikmu nggih? Waduh. Roro Jonggrange ora nggawa mik. Apa Bandung? Ngene wong ayu. Pun kakang badhe mundhut sliramu dadi garwa wong ayu. Iya kok penak men karek mundhut garwa mundhut garwa. Rumangsamu aku gelem karo kowe. Jonggrang. Pun sliramu tak mundhut garwa ana ing tlatah munggung kene wong ayu. Iki genahe piye tenanan ora? Iya tenan to, tak aturne Mas Hari. Aja macam-macam ya, Mbah Lurah iki nek kula iki lek godho Mbah Lurah titik ngono iki Mas aku piye ngono lho. Ora Bandung. Gelem Jonggrang, gelem. Jonggrang. Gelem apa enak. Yo sik to, kotok iki jual mahal ngono. Jual apa enak? Jual mahal sik. Lah napa sing kena iki ae kok jenengan beto. Ya. Yo ngalah. Alam mbok apakne to, yo ngalah. Mencer teko ngendi-endi kuwi lho. Ngene Jonggrang. Piye Bandung? Wajah kok dilerekne. Sun sliramu badhe tak pundhut garwa. Pun kakang. Lek didelok tetek piatek ya wis oleh. Jonggrang. Lila legawa atimu kowe tak pundhut garwa wong ayu. Babakan mundhut garwa kuwi gampang Bandung. Iya. Ganteng gedhe dhuwur ning durung bisa gawe senenge atiku. Aku kuciwa marang kowe. Jonggrang. Apa? Kowe rumangsa kuciwa kalau aku, apa kowe duwe pamundhutan wong ayu? Ya mesti no. Coba kandakno apa pamundhutmu? Iki maksa tenan. Iya ta re. Ya wis lek maksa ayo lek no. Iki yo padha ngetheke iki. Wis jan. Lah piye? Oh. Ya ya. Ngeten Mas Endun. Ayo. Aku ki lek dicedheki ngene iki aku ki malih piye bergoyah hatiku ngono lho lek nyedhek-nyedhek yo aja ngono ku. Berdebar-debar piye? Penyakitmu ngosek kuno. Ora lek delokno aku marek cek prawan iki dadi berdarah lho. Eleh. Jonggrang. Apa Bandung? Sun madhek rene wong ayu. Apa dadi pamundhutmu? Coba sun kat. Aturno wong ayu. Kowe kok sombong bakal iso nuruti apa panjalukku to Bandung? Jonggrang. Aja maneh penjalukmu pajiro tak tukokke. Avanza yo tak tukokne. Jagat sak isine bakal tak usadane wong ayu. Apa enek Roro Jonggrang numpak Avanza. Jonggrang zaman no kok ya. Ora kae 17 ya Jonggrang aku mbak aneh pacir. Wis kene wae Bandung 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 Bandung. Yo. Aku njaluk duwe. Sing ringkes ae candi kesuwen duwe ta ngene. Bandung Jonggrang bakal tak usadani apa dadi penjalukmu wong ayu. Perkara duit iki ya enak neng kantongi dalang iku ya duitku Jonggrang. Oh nggih. Tanggal 19 kula nggih. Duit manjer. Wis dipanjeri. Lah sik dalange mau dipanjeri sindene kok kula. Ku petunge karo dalange. Iya Bandung, aku njaluk candi cacahe 1000 neng kudu rampung sadurunge parak esuk. Ngono Jonggrang. Iya. Penjalukmu bakal tak usadani Jonggrang kaya gendruwo. Wijane wedokan gendruwo ngono kok. Iya. Ayo deh, terus deh. Iki wis lak ora barbar diseneni dulur-dulur. Monggo.
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yo ngak endang kasmaran waspada no prajurit mukalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jaka bandung kowe aja kumalungko perang iki kanggo durung rampung bila pati kang mas prabu kepala kang lo sedana matep rene jonggrang tobat tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sakti Pandhawasa Roro jonggrang manutosun pundhut karwa jaga bendu aku ndar Deh, tolong agungan deh. Candi sewu sawangi kudu dadi. Iya, jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sendon gayeng Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jaka bandel ana apa wong ayu aku malungko perang iki kanggo kuturung rampung iya bila pati kang mas prabu kepala kang waseda kawe wana segera tobat tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Pandhawasa Roro jonggrang manutosun pundhut karwa jaka bendu aku darbe bebono candi sewu ayu Roro jonggrang panyuwunmu tak turuti. Matur suwun Mbak Libo. Nggih, matur suwun Mbah. Bekiring sampun kepareng berkahi kula sakadah. Nggih, terima kasih dhuwitipun. Jonggrang iki ditutke Bandung kok. Bingung ae. Wah, jonggrang! Jonggrang! Dungdak tak. Di sewu kawujutan yen sliramu ora percaya hitungan siji mboko siji jonggrang kok malah ning aku kowe jonggrange aku ayo hitungan siji mboko iya jangan siji Bandung piye pancen bener sak durunge
aku duweni sayembara yen kowe bisa nglebeni sayem. Aku gelem tok pek bojo. Sayembara. Aja kok pelah-pelah. Sayem terus mboro. Lah sayembara ngono. Aku muni apa? Sayem. Lah engkare nambahi boro e, Dik. Ngleboni sayem ya. Pancen bener yen kowe bisa gawekne aku anak sewu sewengi dadi aku gelem. Ya anak kodhok. Candi sewu kok anak lho. Oh, mau. Anu mau gak njaluk anak. Candi sewu. Oh. Coba tak etonge ya Bandung. Iki penontone diitung kabeh. Ya kabeh diitung. Mbak Lurah Joko itu mergo sing nyawer. Oh Mbak Lurah. Mbak Lurah gak entuk diitung. Sak eneng-eneng Mbak Lurah Joko itu. Oh ngono anu Pak polisi sing pestone loro ya gak entuk diitung. Aja. Ko sing nyekel. Iya, aku sing nembak sapa? Ya. Tak etonge. Lah candi sing tuwa. Nek ya diitung. Kabeh diitung. Siji loro telu 400 siji loro telu 456 800 siji metune 6 telu lho padahal gawaku 7 kok gawanmu 7 kepala lah dene lho aku telu siji olah sumpah malah ngrembug tunggal ora leh ayo tak etonge Bandung siji loro telu 999 lah kae enek candi nguyuh dia tong kaya genepe dihitung gak ya? Dihitung? Ya tak hitung lek, ini aja tak dup nerene lemu ya, ini kunwai Bandung iya yeah. Iki candi iki tak hitung anane ming sangang atau sangang puluh songo Bandung kepiye jonggrang? Kurang siji hai aja gawe panas ing atiku aja gawe gelan ing atiku ya ngonanya matanya mentoloh Mbok sareh nyapa? Nyoto yen kowe arek nolak-nolak tresnaku. Hei. Apa mimpamu wis lamur? Hei. Ora Bandung. Sumpah teng kowe lho 999. Lah gawe sabar kowe ora kena sabar. Wong sabar ana wasese. Hei. Wis gawe glanyane iki. Hei. Ora Bandung. Kamangka nggonku ya secandi wis genep 1000. Podho wae kowe lho. 999 Bandung. Mbak Lurah iki bayaran kuwi pira ngono lho nganggo dipolo iki. Genahe ngono lho. Gak wis bar. Culek mripatmu karo iki. Bar wis Mas bar. Bapak Ibu ketoprak paripurna mbok pilih benjing dalu kanthi rairan menik nglairke dalam kubur. Orang lahir nih benjeng lampani pun menik lahir nih dalam sumur malah ketemplung nganggu konoan sinten malih kang katimbalan mak cangi menika kalau mau ngendikan pun demang-demang kata hengkang rawo mbak Sidoarjo mbak Kulung mbak Botan mbak Wayang mbak Sidoarjo mbak Sidoarjo oh ngatur sinten malih Mbah Pulung. Mbah Pulung. Dempen nggih bar wayangan. Oh, Ibu, Pulung. Ibu. Oh, Ibu, mangga Ibu. Mangga Ibu berkahipun. Oh, namung sekap mirsani. Okay. Anu menika saking kepolisian, mangga Pak Kapolsek. Hah? Pak Kapolsek. Kapolsek. Nani, matangku dijongkrak nek tenan. Kapolsek. Kapolsek. Bapak monggo kepareng tindak pangguan, Pak. Moga ingkang kepareng oh, nggih. Okay. Taksi kepareng berkahi. Nek ora iki dhek lagi ya. Sajengipun mboten wonten menika. Jajan dangdut e. Oke. Wah, jangan kita tampilkan. Sepote, Mas. Artis kita dari Balong. Dela. Hoye. Meresapi ya mbak? Meresapi ya, merasapi ya mbak. Lagu kan semi-semi nah, anda semundi mbak Ayu, badi tindas mundi
Ndak semundi. Aja ngono to. Lagunya namanya Dela. Lah, Dela. Nama panjangnya Dela kamu di sisi. Ya Allah. Eh tenan apa ora ngono kuwi? Kuwi Bila ya. Dela. Andekan kamu jadi kembang, aku yang akan jadi tawonnya. Tak dungakin entupe keri. Isuk tak entup, awan tak entup, bengi tak entup. Iya ya tak entupe keri-keri engko. Dela. Andekan kamu jadi jalan, aku yang jadi sepeda motornya. Isuk tak lewati, awan tak lewati, bengi tak lewati. Kowe dadi kok ampor, aku sing dadi cerete. Isuk tak pangkringi, awan tak pangkringi, bengi ya tak pangkringi. Umpama aku dadi ambulane. Menik dadi mayite, aku dadi sopire. Kok iso nyang aku iki lho. Wong lakone iki mung aku karo kowe. Merayu iki ambulan tanpa sopir tidak akan bisa berjalan. Genepe ya. Merayu aja ngono. Piye? Pak polisi. Andekan Pak polisi mau ke kamar mandi. Iya. Aku mau jadi apa? Klosetnya. Aduh, gila ini. Menik kok kloset. Kenapa lho sing nguyuh Pak polisi lho? Aku ora ngerti swarga donya. Kowe kok roh pesole wedi. Ora ngajar. Mangedan. Lagune dangdut. Oke. Dangdut nggih. Nggih, cicak dangdut lagune jamrut apa piye ngono lho, Mbak?